ngumpulke balon bersama bocil-bocil FF. Kok iso itu, Man? 50 meter. Senggol dong, kono rogo nih, Bos. Nopo rogo? Balon nih, Bos, senggol dong. Balon Bang. Coba kabeh. Tak cilik-cilik ra entuk melu. Balon kenal. SP, guys. Tak sirahku senggol. Senggol. Nih saiki arep OTW ngulon. Sik ya. Tak teruske meneh. Kono. Mau mati kok ndi? Ya bocah do nang kono lur. Peteng dedet ra ketok engko nak. Wis urip ya ketok. Sementara. Balon. Kene kan ngulke. Bocil FF. Iki urunan lur. Melewu nyeplewu. Mungkin juga nanti. Omah kono tak iki dikake, kono juga blarak. Gorene bilangnya gorene lagi eteng-eteng, ditototno. Nah. Padu lur. Yo apa wi? Gelap. Goblok dia kita gini. Karo arep golek blarak ngono. Lur iki ben iso mbur. Kayu. Kayu mringin ning nggon wong. Kosok kayu. Ra ono ya. Tak ada. Lanjare. Kae. Di. Wih, Oh wi. coba. Awas. Kita rekam lebok YouTube e-sport. Kamarnya ana uang. Samarku nak ono ulor lur jarine. Iki sepuhe. Udah, Ndasmu sepuh. Engko glarak ya lur. Terus kene. Go. Ya donang wetan kono ora ketok. Tanggap wae ketok ngono wes. Mulai ketok lur. Iki balon ra ono longe lur ming alah ming long apa sih? Long tukon. Ya lu. Bolong enak kan arep piye? Ndi? Lho. Bolong di to? Wih. Golek tali. Nak sing tetelik sing. Oh, itu iki. Ya lho iki lho. Cek wading banyak sing video kowe, Bang. Ah ndak nyandek iki. Nyandek. Wakpol ra, Bang. Ayo aku yo. Ronile sepuh-sepuh sing do ngumpulke ya. Iwak. Lho bulan sik. Ciptaane yang maha agung. Ta iso ono sing ngalahke. Kembali lagi. Coba ring kopit. Tak kira. Sik nopit. Iki dulong ki ming mercon tukon. Ya nonton ya. Iki dagelane. Minggir bi. Ki wong gumunan iki. Bos. Angger sampean ngerti sulis ya. Plek. Anjir. Ya, iki yo. Ayo yut iki malah. Ilah. Gue sing goreng Iya, kok. Nadi. Nah, gua. Pak. Kertas ini. Madbene kowe iki kok rupa-rupa nyenyengit iki. Buri. Buri. Balok, Bang. Calon di. Balik.
Tuh kene tulur. Betul lor iki lho. Sik ana pengganggu ya, Bos. Sabar ya, Bos. Oh, wis. Tali ini. Awan be. Kae kowe ndelok to muke? Jir, midak. Apa niki? Menteng lho iki, Jal. Wah, utah ye. Iya, nganter lho iki. Kalani. Sik muka kawate sik. Ki ronoke. Tidak panas. Selare utah. Utah bang kento. Ra apa ora kanggo, San. Wes sok. Angine ndi angine iki? Ki longe. Ngondal. Nggon ki wong hitane. Iki lho, iki ngalake sik yo. Wis sing ngulon ya dhewe udu kuwine yo. Sing ngulon pengetane dhewe yo. Ngulon. Ayo kok malah ngulon. Ngulon kok ngetan anu. Iki rung sempet nek. Apa sih, Dul? Endi. Yo, sio. Pinggir kene lek pinggir. Yo, nganu wis. Sila kene pinggir. Pinggir. Wes muni urip iki. Iki urip kabeh lho wi. Jacolke. Enting ngono kok. Wah, enting. Saya urung munggah kok, jodowo. Hal ini kentul lur. Ate ra kuat, lah. Kuat, wikit gandul ini. Di gas erbo. Mun ana tes sing. Jacol ke, Sal. Iwak. Yo, dibae. Terus salon bae. Sik, urung sik. Tetep gelem. Gelem. Lampion enteng kok. Sik men wareg sik. Wedan tenan. Yes. Enggak, Drung. Itu lah ngetan kok ngidul. Juga Sabar sih, ora susu. sik to. Oh, tenan to. Kok yang ngetan iki yo? Sik kok. Sik sabar. Anjir. Ngangkat. Kalem. Bang. Buka angine ngono. Ana rokok nih, Bos. Yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Yo munggah, dhuwur. Wah, longe ra cukup kok. Cuk, gek semono longe dia gandul. Ora unggah iku. Munggah kuwi engko. Munggah, tenang wae. Aduh. Dok mau apa kuwi? Aku kan kene. Waduh. Tak boleh enggak ya? Ayo sik to. Atane udah bagus. Anjir. Anjir, balik juga. Kan ngono ae. Angkat dulu. Lagi. Mayan. Senajan alut le munggah. Woi. Waduh. Kejane. Ayo timbang ra mundur kok mambengi. Raket meng delok dhewe wis marem.